Don malam takbiran neng omah ae, omben geden bar kuwi terus budal nyanyi masuk apa ora, Don? Ora masuk, kancane bodho budal golek tebiran mubeng nggih seneng-seneng takbiran nggih ngrumat dina poso. Wis 30 dina wayah tebir kok malah ditinggal mendem. Kuwi wong piye kuwi? Sesuk-esuke mesti ra kuat salat Id. Ngono lho. Wayah ngimami salat Id tok. Lah kuwi ngene iki ya pengen nyalami bojone wong lak pengen bodho kok malah njaluk sepuro, di sepuro ora di sepuro ya wis. Sing penting kene mengucapke hari raya Idul Fitri tahun 2026 kuwi. Ngono lho. Perkara ora disalami ra salaman ya ben. Sing penting poso ora poso melu bodho ngono ae. Lek perkara umben wis umben-umbeno dhewe, laku ya panggah melu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Ngono to. Lek liyane do budal karaoke ya ben budal karaoke. Sing penting aku panggah ngajeni wong sing duwe agama Islam. Lek kowe perkara agamamu sembarang aku panggah ngajeni, Mas. Panggah ngajeni, panggah. Ning lah aku gak wani umben, Mas. Panggah wani tebiran. Sik engko lek bar tebiran sir golek sak setel nes penak.